Yeah. Nah, kucing jenggeleng wong telu ya gak penak ngono ya. Ning ape jumeneng wong telu ben kene. Jumeneng ape nduk asih? Oh nggih. Selfie ya. Puji Cahayu yo. Ah, ngono teh. Mamintaku. Oh, lah terus tak sledhi gebes kok. Sampeng gunung blok. Oh alah. Kuwi Pak Madi nek ngomong gak pati ndungu aku. Oh alah, kowe iki bagus nek yo sudah rungon. Pak Madi. Dalem. Sinom tiga gudeg nih. Oh iya. Ya kena jajan. Eh, kono madu mulon, madu mulon. Cek lo lo, cek lo, cek lo. Bocah ki. Eh, bawa warai lah, gue sapal bawa warai lele. Jomplang baca lele. Makai gilir pengambil temanten kagung dalon karang taruna gue sabar, gampang yuk. Saben bengi suara Giri Giri Mahesa ada ayo anjir nyawa cengko anyar masa mugan nah kayak oh lho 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 orang kota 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 rata lalala saduk gebes wego kayak gareng. Eh. Loh, kok ngoyok iki piye maksudmu? Aku ora ngoyok, nek wong jenggleng iki mesti ya ana gathoke. Lah gathoke ge apa? Menunuh telu iki. Loh, bocah. Ora ngono kok darung menunuh telu ning maksudmu piye rek? Wah, ayo-ayo mbok dalane menunuh iki karepmu piye? Eh, aku tekan kene iki mulai kudandan tak ayok-ayokke lho. Kok mbok arani menunuh maksudmu? Lah iya terus yo. Maneni sih. Maneni sih. Yo. Maksud. Halo yo. Ayo. Maksudmu piye? Heh. Kaya aku dek nom-noman SMA pacaran yang gini kaya sodok-sodok aku di desainnya aku yang menang gue oh Allah neng balesnya aku nak wis telat Gage maksudmu piye? Maksudmu piye? Nak gue iya ayu kok lah mau aku mbak Rani apa mau? Menunah ya mbak Rani menunahmu maksudmu piye mas? Enggak maksudnya kan ini masjid ini apa? Sekti ini loh ini korset kita lemak kita apa? Piye? Piye? Piye mas? Langsing. Piye? Langsing. Piye? Langsing. Reprak yo. Aja ditirun lho nek mana lho. Yo. Karo lho. Jujune bar kabeh. Jujune bar kabeh aku nek esuk. Gak kleru to aku. Ayo. Yen memancang. Ayo yo lali Mas Al kok ora iso rugi. Mas Al kok ora iso. Ayo Mas. Oh iya jebule mandi nih yo. Elsa, lagi sing ki pembantune Al sing. Miski. Miski. Lah kadok sing ketemu iso Rendi to. Nah, lu sapa lah. Iki. Waranggono telu iso kepoyoh gara-gara kowe engko. Iso kepoyoh. Iki wis muntuk-muntuk Pak. Elsa sing pembantune Al sing. Lah yo Miss Kiki, Miss Kiki. Yo. Wes. Wong wedok ki nek guyu sing memper ngono lho. Guyu kok. Yo. Yen memajang. Wes muntuk-muntuk. Hamong nganggo nganggo. Mayune dikoke. Ora. Congore wi lho nganggo ngenang ngene barang kaya seksi-seksi no iki. Janur kone. Ya gendong gendong. Gage manimu kok ning mburi tok iki lho. Iki lho. Iki mumpung aku ning ngarep gage. Nah aku kuli no kamburi soale. Nah neng ngarep gue tidak dan cepet megah aku ya. Eh, iki mau cepet. Aku tak aku megah lo ya. Ayo, iki omongan iku cek. Suwe-suwe kok nemen meniki suwe-suwe nemen lah iya iki lagi gedang. Wes kono tak seselani gedang. Nah seselina seselin lah. Wes. Wes, ayo sih, ubeni sih. Ras dirapi sih. Mimi sih sayang. Mimi sayang. Mimi sayang. Alah-alah. Mimi saya ya. Minu, Nek. Pak, wedok nganget, Pak. Iya. Aduh. Sik. Ah iya. Sik sabar-sabar, Cek. Ben ra keseretan, Cek. Alah. Alah. Apa dikapano?
tak ombeni iki kan gak ono arak, gak ono bir ya. Iya, anake mung iki Mas, iki ya arak putih Mas. Iya, wis. Sayang. Alah, sayang. Cukup-cukup mimik cah bagus. Alah, cah bagus. Aku mau mimik bening ngono iki, aku mah lan terus mimik sing rupane sing putih. Iki ya putih. Iki ya putih lho. Bening lho kok bening. Lah ya bening yang putih. Sing mbok gowo kuwi lho. Ayo. Ayo. Dele. Ning mburi. Lha arep sing mbok gowo. Ning mburi langsung nyising aku kok. Ayo sing yo. Lho iso metu keringete aku. Ngene itu bayaran kok. Sing bayar iki jane piye iki? Aku nama sih. Yo, cepetan. Yo kene. Apa? Cepetan. Apa dhek iki berarti operasi begar kabeh kok. Gone anak bae pembantune ae ya sing. Ora beroperasi wong itu. Hah? Woi. Sing ora ketok. Dadah, delok. Dhek iki wong. Dudu Mas, sing dioperasi sing endi Mas? Aku iya lho Mas, jajal dudui Mas. Dhek sing. Ki jane gak enek merek kabeh jane. Lah piye trondole gedhi-gedhi ngene ya? Kowe-kowe iki gak beda karo sanga bojoku. Bojoku seneng omahku ya trondol tok. Sing gudi ngene mung dena-dena ngresuk blonjo mung enak ngene tok. Makne cuplis kuwi ya? Iya. Ya Allah Gusti, kaya ngono kok ora mbok ijolke. Mbok e Andi to. Lah. Kuwi jos kadung lho, lah apa to Didi? Tekan ndi, Bang? Tekan bolo. Cepitan. Ya, ya. Ya. Oh, kembang, Bang. Tak kira cepitan. Kembang. Kembang. Bu, mang dikepok wetenge nggih. Amit-amit Jepang bayi. Gono. Tak gelang. Hae. Hae. Ibu. Selesai tak kok jaran malah rembuk jowo jero. Wong wedok iki mung garing ngene tok sithik ngono lho go iman men. Eh, wani pira? Wani pira ngakon ngono iki? Hah? Lah iki rutik kapan-kapan tokno sik. Aku gak benak rumah kemput. Oh, wala. Lah wis terus sithik-sithik iki ya. Lah metu anu aku wani. Enak ra gathok aku kira bakal ngono kuwi wae. Nganten anyar terus guyu-guyu. Ndi wong e mak ilang? Salin. Wah, paling gepuk wong iki. Aja bater-bater. Mbok karepe arep digepuk karo es, gepuk es kan hawane panas to. Panas-panas kok gepuk. Kok cetakno yo ngono pikiranmu yo langsung kok. Wek, ora usah mari guyon. Ana gak cara asik gak. Pacitan. Sarwi. Iki njajal mbok dihadepi ngarep ngono lho Mbak Puji. Ora wani nek ngarep. Lah momoh ji, moh. Lah. Wis samoh kabeh ngono kok. Sing ngamoh apa? Lah jareke ya gelem ngarep bengono. Oh iya, lah. Ki nek ngomong sing cetha ngono to sih kok. Ngomong kok. Asik kebelet. Angel. Kebelet. Wong ngene iki biasane mili yo. Lho tenan to. Lah iki malah metu kok ngene. Tiliki ayo, tiliki kene. Tiliki ngendi? Dah tenan. Wah, ambune apek no. Wis semproti awet mau re apek. Ambune koyo travel bar rong minggu ganti kumbah. Yo. Panas kurang apa ya pak? Iya, syukur dilepih kurang medun pak? Rung ya pas yo. Pas lah rapas biasanya pak dianggap pas sebenernya gak botak tau ya pak.
aku ki butak ki dilokno bojoku lho. Mas, apa? Sesuk kok iki butak to? Iki jek mending semene tok sok tak separo kene wae mau ambek aku yo ngono. Lah wene ape mek wong ngono, mek kono aku ngono. Iki yo sapek lho iki. Iki mikir kowe iki marah aku. Ya Allah sik koyo ngene iki. Enggak. Tindup tawon. Yo. Panas buta mikir cembuka kantine rapiye kantine rapiye ya masuk masuk ya mepet mepet lik Pak Narti wis ngetokno duit ayo. Ayo. Lah mu duit nyaru tang es pop mau paling kok. Tak kira iki beres paling. Mosok bos sawun 50 duit apa? Biasane bos sawun 2000-an kok. Kowe jangan menghina bos e. Kowe nang kene sing bayar sapa? Aku melok ndek niku wis rong sasi. Hah? Gak dikek ya apa-apa to? Aku gali. Gali apa? Gali kuburan to, Mas. Gali lubang. Nah, gak artinya anak bayi parti kucing aku tuh. Sedino ki aku gaji piro kamu? 500.000. Ya Allah. Aku terus terima kasih, bos. Terima kasih. Sedino tok, liyane gak dibayar. Walah, lah. Pak, papat lho, Pak. Lha iki oploke senokno ya aku. Apa iya? Hah? Senokno kowe to? Lah kok sugih men, Mas kowe? Lho, lah aku ki wong urip kok. Panas iya pak itu kuina uroh panas berapa panas gak nyukui lo dungok naik lo kepenmu panas hutan reyoke ya mas hutan panas panas hutan udan panas terus udan panas panas panas, panas udan lagi aling aling capek kembali lo gunung reyok no ayo pak sawer sawer kowe nak rawani nyakon bojoku bener apa bayaran akeh kowe kok rawani
Basih ya Lucy. Basih ya Lucy. Basih ya Lucy. Terus, terus. Gue po sapi re. Ijen aja. Bahasa ya Lucy. Lajiket bahasa api. Ayo. Rata getah ya. Semprot baju, iki lakon, aduh, oh es, alah, es, aduh, salinnya, es, lakonmu sih, i lakonmu, kau berkalah main, berkalah main, jane yo. Apa banyu apa dadal? Aja kono wong wedok to, Pak. Heeh. Tak gancu wis anu. Waduh. Kabar man bakso Mas neh, Mas. Neh? Neh. Ki di bojo ora, Pak? Ora. Uga. Ora. Rondo. Heeh. Tenan pura. Tenan kok. Nek arek omah ya apik iki ya. Oh, jelas to ya langsung aku to ya. Piye, Mas? Lah, nek satu sakit boku jek wani. Wani pura satu sakit, wani pura. Walah, kowe gari wono wani pura. Lho kok mbok nyang 150 wong wingi di nyang Mbah Tamen 200 aku karo Mbak Eni kok 200. Wiroh pora wonge. Mbah Tamen iki lho, aku nak Eni karo Asih wani 200 ngono. Padahal mau bluduk kok 200 kok. Mbah Tamen pondok. Yo dirampungke sih, yo dirampungke. Yo Nadian. Nadian waton sarto. Wes rasa dicekeli. Rasa alah kok to kok nek jaman abad jaman ya jaman jaman anu lana bi tahap
dengesa iki apa
Terus padu pun dua tembang di pangkalan dan segala rasa tapi buar kau dekat di pelan papan wajah desa sebagian.